Besarnya gunung tak sebesar gunungmu. Thank you.
kesel ya wi. Wong seksi yo kaya kowe. Ora seksi. Agak sek tradisi yo. Wong apa tumpu panggang. Panggang es numpang ganti megang. Wong nek wis bakal nikah, dadi nikahke wong wali kok aja mung numpang ning loro tuwa lan diake pengen panggang. Omah orang dhewe, ora mung melu sawe kunut bare wong tuwa tanpa duwe pikiran sing kretik bisa omah-omah dhewe. Kang dari bar-baran iki Mas. Pantang kulo-kulo lek wis aku ganti drum. Iya, pancen iki. Iki omonganku iki dirungokke ora mung piyai iki iki to nek Indonesia bahkan seluruh dunia iki mirsani iku kok wis streaming lho iki. Kok aku dicolong yo rumah sanep. Tegese lek wis aku ganti drum iso elek wong ngomongke wong lanang sing aku. Sing aku. Sing wedok kudu dadi banyu. Dadi wong lanang nek kaku gak bisa banyu disrabai ben adem ora sido. Langsung langsung mlete iki. Wis ora tapi sapa tapi jarwo lipat seprapat tamat bakok bolu isi tolak lho iki. Semadu ya madu madu. Ada yo ape yo madu. Eh ajek gak kelupian ternyata luar biasa. Yeah.
Apa? Sidine memori opo ya? Memori kreasi. Memori kreasi. Iya. Iya. Nah, bisa kesane iki. Iki pemain sebab disuap. Bisa. Bisa. Saya yo ngono disuap. Aku coba Ngomar patah roti atuh. Ayo.
ngomong-ngomong. Tak tanggung tanggung.